Yo ngene iki. Rezeki itu tidak kemana. Mati satu, tumbuh seribu. Oke, Kang. Iki ke ono apa? Butuh duit ra. Heh, butuh duit ora? Ora butuh. Masa ora butuh? Blas aku. Duit iki. Duit to. Gua apa duit iki gua? Dar ngapa kok duit ngapa? Aku dicoro. Cara apa? Kok butuh duit ta? Ora. Masa ora biasanya butuh kok. Pikir aku butuh gitu lagi ya. Emang apa? Omah Pak wis tingkat. Tingkat teneh. Lah sang udah jeblok malah. Lah salah. Tetep amak wis gede ta, Kang? Ya wis ambo wis gede ya. Ya, nang iki lho, petanak amu iki sok ombo meneh. Metak cilik kene kok. Ombo kono ombo iki. Metak cilik ke. Wong kae wis ora. Oke, oke, sekarat ya ana wis tak joli ya. Aku mau diomongi bojomu. Jadi ini bojomu ini butuh gue pelunasan. Yo, yang begini kok bojomu sudah lunas. Kan dia so seneng. Ya dah, dah. Minta gawe ini utang meneh. Utang meneh, asal lunas. Utang meneh. Masa gak butuh duit? Ora butuh, Bel. Butuh. Ora sah. Hah? Ora sah. Iya tapi. Duit ini gue apa toh? Ini butuh duit. Duit aku sudah duit. Oh, suka, aku sudah. Wes suka banget biru-biru kamu. Dan lagi gue nang gigi ya? Nang gigi. Rasa gue sampai kalau gitu. Jos gue jos banget. Kita tuh kira. Oke, enak gue emang gue tuh oke. Kalau mau tolong aku skill, gue kira. Ngapain ya gue kira? Gue sudah bisa yuto mangatus. Butuh gue tolong atus, apa kayak saya yuto mangatus? Cuma aku. Butuh gue emang tolong atus, suara saya yuto mangatus. Iya, orangnya gini. Tapi ya. Gila. Ya aku bahas topo. Waktu topo neng gunung kembar. Gunung kembar di topo. Gunung kembar di topo. Berarti kan aku babu lo. Oh iya. Kan jajar kembar di topo. Iya. Jadi aku waktu topo ini lagi meh lepui. Set meh lingkungnya seperti bani. Nus. Aja di jipuk. Iki piye to? Iki bata engko. Kayak mudeng wae mobilku merek. Karena aku langsung lagi aku juga di mobil Mercy. Kayak mudeng restoranku. Kui setan. Orang entuk kok setan to? Kok kudu eling agama. Aja ngono kuwi. Iki kon duwe Gusti Allah sing rasa. Kuwi guangan setan iki setan kuwi kok setan. Wah, gak ada pun ngono gua apa? Kau perlu kui ngarep ngapa? Anu, pegah. Kui paling sing meneng sopo ngono to? Ndak nang tutup nang. Megah. Kalau gak tutup duit, ora. Ora, itu aku. Kentar lagi uangnya gini. Kentar piye? Lagi ngerti sama sunesui loh. Kau bener. Di goreng gitu. Apa meneh? Apa meneh kita? Apa lagi bagus? Apa lagi? Kocok loh ini. Wah, apa lagi? Kita bener. Di tegukannya ini. Ini ngapa lah? Kentar lagi uangnya. Ini ngapa? Ini ngapa? Kira betul-betul. Orang. Oke. Orang. Disak-disak tomato. Orang. Iya toh? Ini apa? Dedek gue kan? Dedek apa? Dedek kemana? Dedek musim di satu sewu. Saya, apa saya? Gede yuk. Dedek kan di mana orang saya? Ngapa? Dedek gue satu sewu nyok. Lah ngapa? Lah mau gawal. Aku mau semahar. Maharnya tidak bisa dikembalikan. Loh, maharnya rasa dikembalikan. Kowe ngapa? Iya. Lah kowe ngapa? Gondol-gondol kaya ngene nggo apa? Jatre iki saka kowe ya. Saka iki lho, sumpah. Aku iki saka kowe. Berarti saka iki ya. Lah salahmu dak iki ngapa? Dikone ning. Apa menang? Satu sewu. Tak berangke iki wis. Dedku di satu sewu. Lah dedku ndi? Dedku iki mung gedhi.
Tapi ye. Kowe tomo kowe ora balik sik, dudu balik sik. Lah ngapa dibaleke? Kowe iki ngopo? Iki perkara iki to? Apa? Bubakan mangan go. Iki setan iki. Kocok iki mau kocok, mau kocok. Iki sing gawe kowe lho, Truk. Sapa sing gawe sapa? Kowe aku. Eh, dit pundi? Eh, payes tekan karo. Dit pundi? Kalakone kanthi jare lo laku. Pak. Pak. Cukup bakse tok dhewe balik ose. Lekase la. Pantas. Wong aku kuwi bindeng. Aku iki ora. Isra, ini kalau mendingnya tak beresep ya. Ini kalau mendingnya sampai ya. Ya apa? Coba pak nembangnya. Tak kesekat yang mau saat. Pak malam itu ini, pak. Di pak pak buat susu. Biar terus. Mana ini perkorok? Wes buat.
setengah meter. Ya, nak mono. Wah. Lah. Bisa. Kowe kutet ya. Lah iso. Lah. Aku iki iso. Lah entuk, yo tugel kuciranku. Gundul aku. Angel lho, truk niku truk. Yo wis ora iso. Lho, Pak iki Pak piye, Pak? Ora ngono kuwi. Ki pokel tenan ta, Pak? Ora iso. Ya bener Petro kuwi bener. Jenenge usaha yen to duitmu kepengin bali ya pancen kudu nganggo usaha. Kowe jane butuh duit akeh to? Ya. Yen kowe pengen duit, kira. Ora usah khawatir. Loh, kowe. Ya, 100.000 Pak. Ya. Dengere. Eneng syaraté. Nek butuh duit kudu nganggo usaha. Yen to kowe iso nyekel jempol sikile bapak, tak kene 100.000 le. Gampang, Kak. Dekel jempol sikilku tak kei 100.000. Gampang. Iya ta. 100.000 bisa bayar. Piro? 100.000. Kudu nganggo usaha. Ha. Dipotok cet 100.000. Oke. Cuma. Nene iki. Rono. Rono. Ya Rono. Nah. Hi. Tak tuh beli, rong atus, saya. Apa nih? Cengi soalnya kal kuncir mau bilang mau. Rong atus, aku. Pedara aku pengen nyekel. Oke, oke. Rong atus. Yeah, biar orang. Oh, makalah. Apa? Jubahmu, di jubahmu. Ini mau apa lagi? Jubah rombengan, ayo. Jubah kado watai, rasido we rasido, rasido, anu rasa dolanan we yo, piye, lagi gaya apa dulu lo, dolan we, di, kah, bapak ngakal-ngakalan ngono tos, tapi aja, kafe we butuh, neng yo, aja nganggo kafe, apa, instruksi, kurang 50.000, bos. Reng, kurang seket dulu. Ini piro? 50.000. Kurang seket? Iya dong. Oke, makasih. Nyah. Timbang pedot, swasot dulu. No. Kone lu, kone nesu. No. Gigi. Kata balik satu. Kareng Pedro Pato. Iya, Pak. Iya, Romo. Ini aku karo kowe kabeh kuwi dereke bendoro kapan iki. Noh. Ana kalodhangan wektu kanggo suka parisma. Oh. Eh ya apike ra ketang sak tembangan apa to. Cakul. Apa? Ya apa sing gayeng ben aja dikleroi. Ya. Wah, gimana? Cepet rai. Ah, ya. Di. Kagak. Jangan dipindah ini. Dadu. Oh, yeah.
wis tak tongake padha antuk rejeki. Amin. Pak Ahmad tindak wonten Mekah. Penonton malam Jumat semoga dapat berkah. Jos, sip, sip. Wes luar biasa. Wes, Pak. Ya ora. Ora sih. Ya wakili aku. Ayo, dereke bendoro. Oh!
Sir. Kados pundi menika, Sir? Yo Kyai semua. Nggih. Aku nilakake gedhe ning panuwun dene anggonku pasti Raden Arjuna ngono kinantenan dene Repat Sinopaka kalawan para tumenggu. Nggih. Menika leres, Dora. Nanging ing kawula menika ingkang gadhahi sedya menika kedah sabar. Awit sedaya laku menika boten saged sinangga enteng. Bendara kula nggih Raden Janaka menika lak nggih ajeng diupati wonten pundi kemawon bebasan munggah gunung mudun jurang nyabrang segara ngantos pedal sak menika kok nggih dereng kepanggih pramila. Kyai Semar aku uga bingung. Kudu ngupati ana ngendi meneh? Kyai Semar. Atus pundi ra? Hai. Kowe kuwi danyange. Ana ing tanah Jawa. Kudune mangerteni ana pundi sesembahanku. Raden Janaka Kyai Semar. Nggih. Nanging kula menika lak nggih. Amung titah sak wantah kandha. Kula menika menungsa sanes dewa, sanes Gusti Allah. Menungsa ingkang tebih saking kasampurnan wonten. Nanging mengkir yen kula tak takon. Yaksa-yaksa wau menika saking pundi? Sisa-sisaning prajurit Imo Imantoko. Wis. Napa, Pak? Iki wis. Iki ngopo? Positif. Wah, positif hamil. Apa? Karantina apa, Pak? Positif apa sih? Imo Iman. Oh. Mosit iki sing jenenge pucuk dicinta ulam pun tiba ya iki. Menika, menika to. Karepe kepiye? Eh, mekaten. Ing mriku kala semanten mriku Prabu Newaka Kawaca ingkang gagahi kraton Imo Imantoko mriku kaperjaya dening bendara kula inggih Raden Janaka. Iki kelingan ta? Nggih, nggih, nggih. Wis ta iki? Heeh, Pak. Panah et. Heeh, alak e. Yes. Ha menika wurung tan wurung. Padha mboten nrimakaken. Asuku prajurit-prajurit sisa-sisa iki lho. Heeh. Do kepengin cembre ya, Pak. Males hukum. Males hukum. Positif ya. Positif wis genah niku. Ha menika menawi kula waspadakaken prajurite menika ngantos dugi tepis wiringi ngalas menika. Nah. Pun positif. Niku. Teng jero alas jero. Jero alas jero. Mangkopati. Jero alas jero. Mang mlebet rodok mlebu melih teng jero alas. Eh, sapa ngerti mengke saged kasem. Ayo, ayo.